Walah bapak, wong-wong saran-saran tok. Ngene iki atiku jan pingin berdeno. Heleh, awakmu wong mlaku wis seyak-seyek kanan kiri cik mengkel. Emang cik mampu angkat-angkat. Alah. Kurang isuk. Wis budal mbah-mbah. Ojo mbak to, Mas. Susi, Mas. Alhamdulillah. Ya lah kayak iki. Iso ndek wedhus akeh. Persiapan Idul Adha sing kurban ya. Siap digodang masjid ki sesok. Pak, neng kandang ora metu-metu. Napa jane? Ya biasa tondo nang kandang. Ki nyaponi canggih hitam ki. Apa awakmu gelem nyandang ngene iki? Delok iki canggih iki. Sing kuat. Apa? Aku mbok nyaponi ngono iki. Gah aku. Lah ya mangkane kuwi, Nduk. Ngerti ya? Iya kanggo dirimu, Yang. Wedakmu ya sangka telek dus ki kan. Ngawur Lah aku bocah ayu mbok kan resiki kandang gak mau aku. Ayo wis ndang wong ora nggone Mbak Rizky, Nduk. Jaluk sangu wong arepe Idul Adha masa gak prei. Lah jare arepe nyate, Pak. Sida apa ora? Lah ya kuwi, Nduk. Engko mari ke pasar, mari tuku sunduk sate, mampir nggone Mbak Rizky njaluk sangu. Nyate tok, renek rokoke ya kecut. Beh, rokok era keri. Wes, tan pasar dhisik aku. Alah. Duwe anak sitok. Ngene ra Jawa ngopeni dus. Atang ding dang di pa, atating ding dang di pa. Dah gede nyusu sing akeh lah. Ambune. Zam. Mbak Deno. Zam, piye carane sesuk? Pembagian panitia kurban? Wis di-share porong karo Bu Lurah. Iya Mbak Deno. Iki aku arepe marane Mas Sigit karo Mas Eko. Alhamdulillah. Ya wis Zam nek ngono, soalnya tahun iki koyo aku gak iso ngrewangi. Tapi mungkin nek tinggi syukuran bengi, isolah aku ngewangi masak. Yo gak apa-apa Mbak Deno. Tracade penggane masak tok ae, gak sampe melok ngedumne iwak. Ya wis lah Zam. Nek ngono aku tak bablas nulis dhisik ya. Jenenge wong kok ayu men, tapi gandeng rapi-rapi. Mas ganteng. Nyapa bot? Sama narepe ning ndi to, Mas? Oh iya, aku rene arep golek awakmu Apa goleki aku? Pede men. Aku golek kowe arep tak jane masjid demi daging. Oh iya, kapan kuwi? Tahun ngarep kuwi lho. Ya sesuk to. Takon Jo galak-galak to, Mas, kok tak ambung lho. Bah, bisa saya kira barbar iki kok. Aleh aku. Pondok. Apa nek apa? Sesuk sida becak to, Pak?
becake tinggi muat daging. Jadi arep nggih iku lho diterno arek-arek kene. Situ. Ya sido to, Nduk. Kene panggah nomor 1 lah masalah ngono kuwi. Becake bapak wis diboking e. Malah Pak diboting kaya apa ae. Ya Allah Pak, sik yo titip. Yo. Bocah kurang ajar. Kebet pipis Pak. Genduk. Padha karo mbokane. Gak iso ngempet nguyuh. Pak Engganyong, nguyuh kok kon ngempet. Walah. Ya wis. Tak ngumpo bedak sik aku. Besok ge ngangkat daging e. Alhamdulillah ger. Sesuk wis Idul Adha. Malu-malu sholat lho ger ya. Ojo lali. Ngumpuli lingkungan. Adem daging kurban. Sapa ngerti entuk double. Nggih, Mak. Ya panggah lak kuwi. Terah ya kewajibane wong Islam e. Ya wis ger. Mak tak golek bumbu dhisik. Sapa ngerti sesuk oleh daging. Tak sotokne sesuk. Gung tau mangan masakane mak to. Oh nggih, Mak. Aku ya pengin masakane sampeyan e. Wah, bocah bajingan. Aduh, sampai kaget aku. Duh Gusti, muga-muga generasi muda Indonesia iki bocah nome padha duwe watek sing sopan. Dan nek generasi muda wis gak duwe sopan santun karo wong tuwek. Gek dadi apa negara iki? Aduh. Ya Allah, Bu Lurah. Kok ayu banget. Aja, ya kudu ayu no, bulurah. Iya, percaya, Bu. Arep neng ndi ta, Bu? Elah Maija, iki lho, aku arep marani sampean. Walah, Bu Lurah, kok madosi kula? Enten napa ta? Arep takon ngewangi masak bocah-bocah, Mak. Piuh, walah nggih Bu Lurah, matur suwun, sampun diperhatekno. Insyaallah nek masalah masak aku paling iso. Lah iki sampean arep nendi to, Mak? Yo arepe tuku bumbon to, Bu. Sapa ngerti sesuk oleh daging sing akeh, arepe masakno soto Jaka. Bu, aja lali, sesuk iwake sing akeh. Walah. Arepe buka YouTube. Arep ndelok Denok channel. Kok mu nyereng ini to? Masa entek paketanku. Mas Eko. Fauzana. Loh, Bu Lurah. Fauzana. Apa Mas Eko? Mboten, Bu. Sampean lho koyo Fauzana. Gak salah milih berarti Pak Lurah. Oh alah, iso ae to Mas Eko. Enten apa to, Bu? Sampean mung badhe teng pundi? Ngene lho Mas Eko, aku njaluk tulung. Sesuk ewang ngono cacah antum daging. Oke, siap, Bu. Laksanakan.
Wah, pasar sepiram. Makwar. Piro le? Alah murah gawe mae 5.000 wae. Alhamdulillah. Mbak, kunir ah, Mbak. Boten masih kit sepi. Walah, nggih sampun, Mbak. Bareng. Alah, wong ki lucu, yo korbane go ngenek, go karuan keduman, tapi wis eker golek bumbon. Ratna. Ah, apaan iki? Jak belanja bareng ae. Empuk timbang aku dhewean. Ratna. Mbak Sus. Cantik men gimana? Belanja toh? Ini barengan aja. Ini kok padamu kok wayu merat. Allah, Mbak Susi soai. Pola gero nek aku ayu sak Indonesia. Iya. Aku mau beli apa ki mau kok nang pasar? Arep belanja, Mbak. Sama jarep belanja toh. Bareng ayo Erat. Aku arep golek empon-empon. Di persiapan besok. Ya wis, ayo Mbak, belanja bareng. Mak suwun Mak ya. Ah, Deno, ayangku, ayangku. Yo, Rat. Enek oleng. Duh, ayo teko pasar barang to. Lah iya. Wah, teloko 12 iki. Ayo nang ale ayo. Nang ndi? Ayangku nang ndi? Hai. Hei, le. Kok teko kene? Iki jane oleng apa duduk? Kok bedani ngene pacaane? Waduh bahaya wong gendeng kok turut pasar. Dena. Oleng no. Oleng iki. Oleng. Oleng. Apa ngapa? Pacamu ki oleng. Ben jan menyedihkan. Kok bedani banget. Deno, aku padamu. Kalau aku dandan kau salon pas mau aku. Ya, wis ganteng rong. Oleng. Salon ling, duduk salon pas, kok mbok tambahi salon pas. Aduh, sakno ling, kok gak waras-waras to kowe iki. Ganti to jenenge. Salon. Elah. Terakhir biyen ku jenenge salon, duk salon pas. Oleng. Oh. Ya. Deno nendi Deno? Deno nendi? Duh, terah ya wong edan kok tajak caturan. Blaen ki. Panganan apa? Bu, sambang aku petu wong gendeng-gendeng. Kono loro, ayu-ayu, Bu. Nah. Aku njaluk iya, Bu ya. Alah, Bu.
Ya Allah, pasar kok sepi eram. Tak isu ruangan sing tuku. Loh, kok kayak Yusri? Ah, Yusri. Golek apa? Yo bakul to, Nduk. Aku gak golek klopo nang kene. Arep golek empon-empon. Aduh, aku lali nek saliwang. Golek empon-empon. Nduk, golek empon-empon. Lah iku mbak empon-empon. Oh iya, Nduk. Yuk, bakule. Wayune, Nduk. Yuh, Nduk, nek menik-menik piye dagangane? Walah gede, sepet. Walah, Nduk, ya kudu sing sabar ya. Orang ijeni kok. Sing penting telaten, sabar. Mbak Yusri, iki lho Mbak Yu, tukonono sakno. Ngomong apa to, Nduk? Allah. Pun pancen yo budak. Tukonono Yusri. Oh iya ya, Nduk, ya. Ragak krungu ya aku. Oh, mekai piye to iki? Sudah tuku pora? Waduh, kok kayak Ratna ngene modelane. Nah, yo napa? Halo, kenal Ratna to? Yo, kuwi kembaranku. Nyapa? Oh, Dulaya, kok mirip banget. Lah jenengmu sapa, Nduk? Ratna kuwi adikku. Aku Mbak Yune, jenenge Retno. Iki bodoh kaya apa to? Walah Yusri sampai lali. Yus Yusri, blonjo dhisik kono. Piye, Nduk? Apa? Halah empuh. Ngopi ae dhisik. Wis Nduk ladenono. Yo, Wongke piye to? Kok moro-moro ngalih ae. Terus, Nduk, aku buntelno ya. Pon-pon sing komplit, iso tak gawe masak. yo mode tak bentelne. Piye, Nduk? Iya ya. Komplit. Bar gitu. Ya lo mode wis, ndangane kono. Iya, alhamdulillah. Dibayar gratis. Woi, bayar woi. Oh iya, Nduk. Matur suwun ya. Nduk, enek es teh koran, Nduk. Nggih wonten, Mbak. Pinten? Alah sitok ae, Nduk. Tak tunggu nang jaba ya, sumuk mbae nang jero. Jabang bayi, kok gue ngalih-ngalih cah iki. Leng. Apa? Angan. Waduh. Tibakno cah iki mengket mau luwe. Sakno rek keluwen. Ayo rene mangan. Nduk, Cahayu, iki tulung openana Nduk, ono sarapan Nduk. Oh iya, Mbak. Kula penane sekejap nggih. Wes le, entenan di kono ya, cek dimbuhno. Mbak, niki sampun sarapannya sampun dados monggo. Iya Nduk, matur suwun ya. Leng, nya ndang di sarapan ya. Pun. Wong. Mantap, tempe, orat, sambel goreng tempe ya. Go sambel
Di panganan apa ron? Ya Allah, wong edan kaya Jawa panganan. Aja kakek ngomong, dadi pangan. Nek lomo. Kayak sampai hampir-hampir. Ah.